lan pangan. Yo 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 yo. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit ning kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ban pecah maneh. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ban pecah maneh. Sih esuk rezekine tambah lumpuk, owe tambah lumpuk, owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk, owe tambah lumpuk. Yo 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 yo. SGR. Cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, ya Mbak Bu. Rezekine untung-untungan, nasib apik duit ning kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Oh mak jedor, mak jedor, urung babon. Sabar deh. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ban pecah maneh. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah lumpuk, owe tambah lumpuk, owe tambah lumpuk, owe tambah lumpuk, owe tambah lumpuk. Jadi suwun sangat PMC SGR matur suwun sangat nggih. Hormat Babu.